Ngayudha Karta. Bilih dalu menika sampun sumadyo saos pangipun dhateng para pamirsa kanthi mendhet cariyos adeging kademangan hendak rejo. Dalang sohun apa dipun tindak dening Bapak Sri Cahyo. Manata gede dipun asta dening Bapak Pargondro. Rinenggo swantening wanagana Ibu Yuli. Keprak dalipun dipun asta dening Bapak Guguh Denis Dewa pun sesepuh dening Ibu Marina Budaya. Dene paraga ing samya anindakaken. Radita dalu menika dipun tindakaken dening sedherek Suripto. Dene Sudari Ani dalu menika ngayayahi minangka Rara Sunti. Retno Arum dalu menika dipun tindakaken dening Ibu Erianti. Adipati Surya Negara dalu menika dipun asta dening Bapak Sri Cahyo. Pati Yuda Manggala dalu menika dipun tindakaken dening Bapak Sutikno. Dene Ratna Inten dalu menika dipun sirami dening Ibu Marina Budaya. Joko Boyo Jolundo dipun tindakaken dening Bapak Kawin. Dening Tarik kademangan dalu menika dipun tindakaken dening Bapak Mardiono. Para Brandal dipun tindakaken dening Bapak Siswanto. Bapak Trinono HS so Bapak Rubianto. Bapak Dugo dalu menika minangka warga kademangan Rarejo. Dene Ibu Mika Lestari dalu menika minangka dados buku. Dene Mbah Rejo dalu menika ngayayahi minangka Joko Boyo ing buku karet. Kula kinten sederek medhuk dalu menika dados Joko Prastyo dening Ibu Purwanti. Dalu menika ngayayahi minangka Ambarwati. Ini Bapak Dargemin dalu menika ngayayahi minangka Joko Suko. Ibu Jumiyem dalu menika minangka Nyai Demang. Ibu Ika Alif dalu menika ngayayahi minangka kula kesupet. Dene Gali Kusuma dalu menika dipun tindakaken dening sedherek Parjono. Dene Ika Salon dalu menika ngayayahi minangka Retno Arum. Mengkaten mengkat dawaning Pedhuprak Marina Budaya ing dalu menika. Saksuwing gending pambuka punika Pedhuprak ingkang tumuli kawitan. Sumangga sugeng amisali ngantos purnaning lelampahan. Nuwun matur nuwun.